Nuwun Sutresna Budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing atur giaran pendopo lumantar program 4 RRI Ngayogyakarta. Wekdal menika kepareng kula Sugiman Dwi Nurseta ingkang nderekaken lan titiwanci menika sesarengan kalian kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Ingkang kepareng rawuh panjenenganipun Mbak Swasti Ratri Eni Lestari. Sugeng dalu Mbak Asti. Sugeng dalu Bapak. Inggih kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah saya Bapak kados pundi pawartosipun. Paringipun pangestu nggih sehat sedaya. Matur nuwun rawuhipun. Inggih. Lan temtu kemawon rawuh panjenengan menika ugi sampun kantu-antu dening Sutresna Budaya mliginipun wonten ing giaran pendopo. Nah, wonten ing dalu menika kepareng badhe paringandaran gayut kalian menika nggih oncek-oncek novel Untu Hiu lan geguritan Serendipity. Nggih, Serendipity Astabrata nggih. Nah, temtu kemawon mangke ugi wonten Sutresna Budaya ingkang kepareng rawuh wonten pamundhut risan wonten menapa pamanggih. Namung saderengipun monggo kados pundi kok wonten novel Untu Hiu menika Untu Hiu ingkang kados pundi? Monggo bagipun nandharaken biyen, Mbak. Inggih, lah menika novel Untu Hiu menika saestu napa saking ingkang Jawa banget makaten nggih, Pak. Dados kawiwitan saking sayembara novel basa Jawa ana ing taun 2018 menika wonten sayembara novel bahasa Jawa Dinas Kebudayaan DIY. Nah, ing mriki nalika semanten temanipun kaleres gayutipun kalian laut. Lajeng kula nyobi menika kawiwitan saking segara, pancen saking segara, ananging sanes segara ingkang wonten ing tlatah Ngayogyakarta. Lah kaleres kula napa wiwiti saking tlatah Pekalongan, Bapak. Nah, menika Untu Hiu menika sejatosipun sanes saestu mbok menawi napa maos napa judulipun mekaten irah-irahanipun Untu Hiu apa kuwi ngaten nggih. Lah menika menawi saking anunipun intinipun menika lare setri napa ingkang asma Sekar menika pados jati diri. Lah menika kraya-raya dumugi ing tlatah Bantul mekaten. Nanging kawiwitan saking tlatah Pekalongan. Nah, dene Untu Hiu piyambak menika simbol ingkang dipun pitados dening masyarakat pesisir ing jaman semanten bilih Untu Hiu menika kados dene Mas Pices Rajabrana kepara langkung inggil reginipun nilainipun mekaten tinimbang Mas Pices Rajabrana ingkang dipun dadosaken mas kawin. Nah, ananging menika mboten saestu menawi wah berarti nek ngono aku tak golek tekan Pekalongan ngono rak ya mboten wonten nggih. Amargi namung napa menika namung kados dene dongeng lisan ngaten nggih dados mboten saestu wonten lan menika namung simbol kemawon lan gambaraken bilih wanodya menika napa mbok istilahipun nalika saestu wonten ing ngandhap 000 prutol nganten delosor nganten nika tetep piyambakipun nika tetep napa bangkit mekaten berjuang untuk dirinya dan untuk piye carane ben iso luwih kepenak uripe, iso luwih apik mekaten. Lan menika napa saestu kenthel kalian babagan patriarki inggih lajeng gayutipun kalian bibit bobot bebet ingkang gegayutan kalian kaum priayi ugi wonten ing lebet menika lajeng ingkang napa nggih asring wonten ing cerios-cerios Jawi menika gayutipun kalian ilmu hitam ngaten nggih dalam tanda kutip. Lah ing mriki wonten saperangan carios ingkang salah setunggaling tokoh menika dipun kintuni kados dene teluh istilahipun nggih napa nggih kados dene nggih napa yang enggak kelihatan yang kasat mata makaten lajeng dipun istilahipun cilakani dening sanes. Nah, lajeng menika samangke merembetipun dumateng putranipun lajeng
napa ndadosaken Sekar menika tokoh utamanipun menika madosi jati dirinipun janjane aku sapa kok iki dados Untu Hiu menika lak dadi napa dipun wujudaken dados kados dene bandul kalung. Ngaten, nggih. Nah menika panci bandul Untu Hiu menika dipun paringaken dening ibunipun Sekar ingkang kandung lajeng dipun istilahipun tandha mata lan damel pangeling-eling mekaten lajeng lah menika lajeng napa wiwitanipun si Sekar menika dados si napa pralambang Untu Hiu menika kados dene pralambang kagem Sekar Nggih. kang napa kagem ngupadi jati dirinipun lan keluarga ingkang saestu sampun nurunaken piyambakipun makaten. Nggih. Dados judul Untu Hiu menika kejawi mila wonten ing cerita menika si tokoh memakai napa ngagem bandul Untu Hiu. Namung ugi setunggaling napa nggih simbolipun si tokoh ingkang kados pun aturaken kala wau menawi Untu Hiu menika reginipun saged nglangkungi Mas Pices Nggih. Nah, nuwun sewu menika panjenengan nokohaken wonten ing mriku setunggaling pawestri nggih. Inggih. Tentu kemawon menika gayut kalian pengetan dari Kartini. Inggih. Nah, kenging menapa panjenengan ketarik adat sabenipun menawi setunggaling petualangan ngaten lak tokoh-tokohipun menika tokoh-tokoh jaler, tokoh-tokoh kakung, tokoh yang menapa nggih tekan yang nggih adat sabenipun dipun wujudaken tokoh-tokoh ingkang kakung. Kok panjenengan nokohaken setunggaling paraga putri tos pundi menika? Nah menika kula badhe nggambaraken bilih wanodya menika saged ugi kok mandiri mekaten lajeng dia tetap menjadi seorang manusia yang tegar ingkang saestu saged ngadeg dhewe kanthi prinsip-prinsip ingkang sampun dipun cepengi saestu. Kepara tokoh menika ing mriki piyambakipun tetep pengin sekolah dumugi sainggil-inggilipun. Nah, ing pungkasaning cariyos menika Sekar menika dumugi ing Walandi anggenipun sekolah menika mendhet S2 makaten pascanipun wonten mriku. Menika kiyambakipun istilah gambelipun ngaten kahanan atinipun menika janipun nembe rojah rajeh. Ananging menika mboten mupus tekadipun supados piyambakipun menika saged tansah napa sengkut anggenipun pados ngilmu lan mandiri. Dados mboten samangke mboten dados wanodya ingkang namung anut manut kemawon wonten ing griya lajeng mboten saged menapa-menapa, mboten gadah keterampilan menapa kemawon. Menika kaleres Sekar menika ugi nalika kuliah ing S1-nipun ing cariyos menika piyambakipun ugi sinau minangka surveyor peneliti ing salah setunggaling lembaga penelitian mekaten lajeng piyambakipun ugi sinau wirausaha saking bapak ibuipun ingkang sadeyan batik. Lah menika lajeng piyambakipun ngembangaken napa mekaraken menika usaha-usaha saking tiyang sepuhipun ugi mbiyantu masyarakat sakiwa tengenipun kagem memberdayakan diri makaten Pak. Dados piyambakipun menika nalika ningali ing sakiwa tengen lah ingkang napa fokus wonten ing laut napa ing Samudra Kidul ing Parangtritis menika. Kula fokusaken ing napa alam sakiwa tengenipun menika gayutipun kalian gumuk pasir lajeng menapa ndamel taman ing sakiwa tengenipun mriku cariyosipun makaten senadyan ta wonten ing mriku janipun nggih mboten wonten nggih ananging menapa kula damel dados ing mriki kados napa penanaman bakau mangkatan nika lah kaleres menawi mangrove menika bakau menika lak sampun wonten nggih ing Baros menika lah menika nalika semanten nalika kula nyerat menika Baros menika dereng kados ing dinten menika ingkang sampun nggih napa damel pariwisata mangkaten nggih nah menika kaleres napa istilahipun seiring berjalannya waktu kok ternyata ternyata Baros saiki dadi iki nah ini juga terlepas dari novel saya pastinya nggih maksudnya mboten napa mboten kok ning novel disebutke iki yo dibangun kadosipun nggih mboten nggih kami berjalan sendiri-sendiri dan ketika ngono iki berarti apa wis luwih keren ngaten lek. Kula dados napa penasaran ugi
saking Cariyos Sekar menika kados menawi dipun kembangaken gayatipun kalian ekosistem lan menapa lingkungan alam mekaten nggih Pak. Gayatipun kalian bakau menika kados saged dipun wujudaken senajan to ingkang samangke budidaya menika wanodya makaten. Terus kula badhe napa istilahipun menunjukkan kepada masyarakat secara umum bahwa perempuan wanita itu tidak boleh lemah makaten dados kados ingkang sampun dipun perjuangaken dening RA Kartini makaten. Jadi wanita itu ya harus mau keluar, harus mau belajar banyak hal agar kita itu bisa ngelihat oh jebulane aku kudu bakoh, aku kudu iso ngerti maneka ilmu. Lajeng bukan berarti untuk mengalahkan lelaki, tapi setidaknya sejajar karena bagaimanapun juga pendidikan pertama di dalam rumah adalah perempuan. Nah, pramila lumantar menika salah setunggalipun nggih pangajap kula saged to mangke menapa ingkang maos nggih para maos menika saged oh ya berarti nek dadi wong wedok iki ya aja sik lemah, aja sik alah wis lah urusanku mong dapur kasur sumur. Nah, mboten namung menika kemawon nggih. Nanging saged sejajar nggih minimal bisa mendidik anaknya sendiri makaten. Sarujuk sangat kula nggih dados tunggaling wanita mboten ngomongaken menika wau dapur sumur kasur lan iki swarga nunut neraka katut iki kok kadosipun kok mesakaken sanget inggih melah saestu menawi ngaten. Kepara mila kula condong lan kula sarujuk menawi kala mangsa dalam hal-hal tertentu nggih. Kalau mangsa wanita malah langkung kiat tinimbang priya lho. Nuwun sewu kula ora ngiwake kalau kaum priya awit piyambak. Ning kalau mangsa mila ngaten, ketegaran, kegigihan menika mila pada hal-hal tertentu menika wanita langkung kiat nggih. Lajeng ingkang angka kalih menika buku antologi geguritan Serendipity Astabrata. Nah, judulipun Serendipity Astabrata. Menapa menika salah setunggaling geguritan ingkang wonten ing salebeting buku menika? Inggih, kaleres irah-irahanipun menika, judulipun menika wonten ing salebetipun buku menika. Lan kaleres ugi kala wingi nikon nembe kemawon nampi nomine karya sastra terbaik saking FTBI Balai Bahasa Yogyakarta 2024. Lan menika menawi dipun cobi Bapak menika kinten-kinten lumantar basa menapa Pak? Serendipity Astabrata. Serendipity menika basa menapa menika nggih menapa ini bahasa Sanskerta menapa basa menapa? Menika aslinipun menawi saking basa Inggris menika serendipity-nipun ngagem Y ingkang wingking piyambak. Ngaten. Lajeng menawi Astabrata piyambak ejaan Indonesia. Lajeng serendipity ingkang mawi I menika Indonesia. Dadosipun menawi dipun waos mboten serendipity Astabrata ananging serendipity Astabrata. Astabrata. Nggih. Menika salah setunggaling judul geguritan inggih. Nuwun sewu saderengipun pun bedah utaipun menapa pun andharaken saged pun aturaken salah setunggaling geguritan ingkang wonten niku. Sakedap. Monggo. Ingkang serendipity kemawon napa nggih? Monggo nderek pundi-pundi kenging. Sakedap serendipity. 126. Serendipity Astabrata. Dadya maruta kang lusup tumuju tuntunging ati. Dadya bomantara kang ngademake panasing lati. Dadya agni kang jejegake gregeting rasa. Mau juta kartika kang aweh pepadang nalika jangkah tumuju petenging jantra. Mau juta surya kang dudah jati diri, mau juta candra kang weh ayeming ati. Manjinga bumi tan ana bang winga-winga kejaba ana kang gawe gendra.
manjinga Baruna nampa saking sangkrah tanpa pilah-pilah nadyan kudu gelem ngemonah lan elingo tumungkula kanthi nastiti karben ora gawe semplae pang-pang kang lagi wae nrubusake pupusan jangka anyar 11 Februari 2019. Inje. Nah, buku antologi geguritan Serendipity Astabrata. Nggih. Wonten mriku pinten panyerat Mbak ingkang wonten utawi seretanipun tip kamet wonten mriku? Menika gurit kula piyambak Bapak. Oh, panjenengan piyambak nggih. Menika antologi niku menika gurit kula sedaya nggih. Nah, lumantar gurit ingkang nembe kampung mawon pun aturaken menika Serendipity Astabrata. Panjenengan sedheripun badhe crita menapa? Menawi Serendipity Astabrata menika kados Astabrata menika piyambak rak 8 ajaran nggih kepemimpinan kayutipun kan kepemimpinan. Nah, Serendipity piyambak menika menawi dipun tegesi menika janipun kados dene tanpa sengaja menemukan kenikmatan tersendiri. Mekaten. Dados kayutipun kalian Astabrata, manusia itu kula anggenipun napa njlentrehaken bebas nggih. Monggo nggih. Nah, manusia itu pada dasarnya adalah menjadi pemimpin untuk dirinya sendiri yang paling utama. Dados kita menika saged nyonto Maruta, saged nyonto Bomantara, Agni, lajeng Kartika, Surya, Candra, Bumi, Baruna. Lah menika lumantar watak-watakipun utawi sifat-sifatipun saking 8 elemen menika lah nika saged awak dhewe menika ngemonah awakipun piyambak dados pemimpin kagem diri pribadi piyambak. Lah menawi sampun nembe saged nyontoni dhateng asanes mekaten. Dados ing mriki menawi sampun saged dados pemimpin tumrap diri piyambak menika lajeng eling tumungkula kanthi nastiti ateges ing mriki aja nganti gawe laraning liyan utamane sing isih enom-enom mekaten. Dados aja njuk dumeh wis tambah tuwa njuk wah aku wis paling ngerti. Lah menika sampun kados mekaten lajeng menawi ingkang nem nggih ampun ngantos neranyak istilahipun nggih mekaten. Lajeng napa senajan to dados menawi watak-watakipun napa sifat-sifat saking 8 elemen kala wau rak nggih ya nampa saking sangkra istilahipun bisa menjadi pendengar yang baik. Lajeng saged napa ngademake lan saged damel papan napa istilahipun nggih menawi wonten tiyang ingkang betahaken badhe criyos menika awakipun piyambak saged dados pendengar yang baik lah makaten. Dados Serendipity piyambak menika janipun kula piyambak ingkang nalika semanten tanpa sengaja menika nemokaken kok aku ternyata cocok yo klik ngaten. Dados menawi napa keasikan-keasikan yang tanpa sengaja ditemukan nalika semanten nembe menika ndamel geguritan. Nggih. Kok wonten raos ingkang kok marem banget ya rasane. Kok aku asik ya jebul nulis ngaten lajeng. Kok ketoke geguritan iki istilahipun lare sama niku kok gue banget menika. Gue banget mangkatan. Terus passion saya di sini di istilahipun napa nggih? Jiwa inggih kula wonten ing menika geguritan menika. Dados menawi aku gawe geguritan iki ya insyaallah iso ning aja tok kon gawe puisi bahasa Indonesia. Lah kula mboten saged lah mangkaten nika Pak. Dados jebulane tanpa sadar ki apa sing tak lakoni iki kok nyenengke banget. Nah menika dipun gandengaken kalian Astabrata menika ing mriki Astabrata menika kula gayatipun kalian nika ateges napa kula saged istilahipun ngendhaleni diri kula piyambak supados mboten kebablasan lan saged ugi nawa nggih mboten nyontoni sing ala makaten. Nggih menawi irah-irahanipun gayutipun kalian kok ngopo kok nganggo bahasa Indonesia mbok Jawa wae. Lah ing mriki kula badhe matur bilih geguritan menika rak karya sastra Jawa modern nggih. Lah ing mriki mboten kaiket
aturan-aturan ingkang kados dene tembang macapat ingkang kedah manut guru Gatra lagu wilangan ingkang 8i 12u makaten lah. Karena bebas maka saya pun bebas mengekspresikan judule Indonesia utawi wonten kok ing mriki ingkang kula sisipi sekaripun menika mawi basa Inggris wonten, lajeng wonten ingkang saking menika wonten ingkang macapat ugi wonten saking lagunipun Sujiwo Tejo menika. Lah kula ancas kula makaten karepen paling ora bocah saiki menika menawi badhe nyinau geguritan niku mboten sik njuk kaku mrekengkeng. Inggih. Mboten namung ingkang sun gegurit. Nah, lajeng basanipun ingkang mboten umum. Lah makaten dados ananging ing mriki kula tetep napa ngugemi gayutipun kalian budaya Jawa saestu. Dados mboten namung terus sak penake le gawe ngoten nggih mboten istilahipun terus kalimat berita dadi geguritan lah mboten ananging nggih saestu geguritan ananging tasih saged dipun onceki langkung gampil ngoten lah. Ancas kula supados generasi ingkang sak menika anggenipun maos niku mboten sandadak sik iki piye to basane kok kaya ketoprakan menapa lah. Amargi murid kula piyambak menika mangkaten Bapak. Menawi Bu niki basane niku kok angel banget. Lah piye? Sik golek sing anu sik liyane wae. Lah piye? Anu iki mboten mudeng kula iki mboten ngerti artine napa. Mangkaten nika dados inggih dateng kula. Iya oke geguritan ki ora kudu sik dadak basane sing arkais banget medeni ngoten ingkang basane sik aduh wis sik wong maca paling gek maca pisan gek ngerti kuwi artine apa. Lah menika. Mila adanipun lak ngaten, damel gurit menika nuwun sewu mboten sedaya namung ngginakaken tembung-tembung ingkang lare menika malah dereng nate mireng utawi boten ngemungaken ingkang lare ingkang sepuh kemawon awis-awis mireng. Dados aneh ngaten. Monggo mboten kedah ngaten ingkang nama geguritan. Inggih. Mriki napa kan karya sastra modern nggih, teges mboten ada aturan tetapi tidak mengikat istilahipun makaten nggih. Dados kita tuh bisa rada bebas kok leng gawe, meskipun yo aja njuk kebablasan ngaten ora njuk waton wantah sak wantahe ngaten nika. Inggih, matur nuwun sahabat Tawis sampun sekedhik kandharaken. Kanthi menika dumateng sutresna budaya monggo ingkang kepareng rawuh wonten pemanggih, wonten pamundhut presan, gayut kalian buku kekalih menika wonten namtasipun novel Untu Hiu lan menapa antologi geguritan sanes dipiti Astabrata. Monggo saged rawuh lumantar telepon wonten ing gangsal sekawan 0333 ugi saged rawuh lumantar WhatsApp program 4 089 gangsal 01 sekawan 066. Inggih menika ketinggalipun sampun wonten ingkang rawuh. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking Ibu Sulastri. Ibu Sulastri wonten ing Kalasan. Sugeng dalu Mbak Asti. Badhe nyuwun pesa kenging menapa Mbak Asti tertarik ndamel buku novel utawi antologi geguritan ingkang gayut kalian basa Jawi menika. Matur nuwun, nggih matur nuwun. Nggih. Ibu Sulastri wonten ing Kalasan. Ibu Sulastri inggih matur nuwun pamantutanipun pirsa. Sugeng dalu Ibu Sulastri. Inggih kenging menapa nggih menawi kenging menapa menika kula menika napa aslinipun remen maos lajeng kawiwitan saking remen maos menika nalika kula wonten unek-unek makaten menika lajeng badhe cerios niku kadang napa nggih wonten batas-batas istilahipun menawi datang kanca wah iki engko nek njuk tekan ndi-ndi lah. Wiwitanipun mekaten lajeng kula nyobi mbok tak tulis ya coba piye ya lajeng sampun kula nyerat ananging tasih kula jarakan kemawon Pak. Dados mboten kula iki wangun rak ya. Dan saat itu napa kula dereng kepikir supados iki piye ya nek tak dadekake karya dereng. Utaminipun wonten ingkang menika antologi napa geguritan menika. Inggih menika kawit saking taun 2000. Dados menika lumpukan nggih mboten namung sekali buat langsung sekian judul ngoten mboten. Lah menika saking 2007. Lah menika wiwitanipun nggih namung kados istilahipun grundelanipun piyambak. Kula serat mawon wonten ing buku ngoten lajeng iki kok apik ya. Iki nek tak dadekke gurit piye ya? Duh ning kok aku rung duwe tembung-tembung sing apik ya.
piye carane iki? Lah kula maos geguritan. Nggih. Maos ingkang sampun wonten makaten oh ngene to. Oh artine iki. Lah jadi napa nambah kosakata saking istilahipun kulaan makaten nggih. Lah menika lajeng kula poles ngaten lajeng pun kula kembalaken. Lajeng menawi nyerat novel menika kala wau kan menawi novel menika kawiwitan saking sayembara nggih. Oh ngaten nggih. Sayembara novel kalih 2018 lah menika janipun kula ugi wekdal semanten maju mundur amargi kula menika nembe bobot kaleres Pak. Nggih. Lajeng kula piye yo melu ora ning kok nek ora aku kok ketoke ana ide lumayan apik makaten lajeng oke lah melu. Lah lajeng kula dipun hubungi panitia menika makaten niku. Mbak iki to, awakmu ki nganu arep muni alhamdulillah ning yo ketoke rada arep nangis barang. Lho lah piye kula ngoten. Alhamdulillah lolos. Nggih. Nanging ki nangis kok iso ora Mbak ngoten niki kok lajeng. Ngaten. Waduh piye yo. Oke lah tak usahake bismillah kula ngoten. Dados kula mbobot ageng pinten nggih 8 wulan kadosipun nika dumugi menika lahir kok Pak. Dados kula niku saged gendong ngeten iki kalian ngetik. Sang bopong kalian mekaten amargi kita saya bayi apa nggih waktu itu nggih lajeng napa nggih mboten kepikir janipun kok iso dadi novel. Namung napa ingkang istilahipun ing mriki menapa ingkang sampun nate kula alami lajeng saking cariyos-cariyos ingkang sampun nate kula mireng menika kula napa wonten ugi ingkang kula templekaken wonten ing novel menika nanging ugi napa sampun kula ewahi mekaten nggih mboten mligi saking cariyos kala wau lajeng nika kok nalika sampun dados novel nika kok nggih plong ngaten wah oh ya jebul unek-unekku ki sak suwene iki ki iso dadi buku makaten dados wis monggo para maos ingkang saged biji makaten dados kula wis lah monggo lah dados kula menawi sak menika dipun mbok njajal maca meneh ngoten niku nggih aku wis hafal ngoten niku amargi sampun saking napa pengalaman ingkang sampun wonten lajeng kula serat istilahipun nggih ananging nggih wonten ingkang kula bumboni mboten ateges wantah saking pengalaman ingkang sampun wonten namung nggih wonten nggih paling menawi saking pengalaman pribadi wonten udakara nggih 20% mbok menawi nggih bumbu nggih. Bumbu nggih. Nggih, matur nuwun Ibu Sulastri wonten ing Kalasan. Sulastri. Salajengipun menika saking Sugeng Dalu Bu Asti menika Utami Sita saking Gunung Kidul. Badhe nyuwun prisa, novel Untuk Hiu menika terinspirasi saking pundi? Matur nuwun nggih, matur nuwun. Mbak Utami Sita saking Gunung Kidul, monggo. Kaleres menika rumiyin menika muridipun kanca kula Bapak Utami Sita Resmi menika nggih. Lah nggih mboten ngono kula mboten nyangka kok ya jebulane ngetutke ngaten nggih sami ing basa Jawi lan kaleres kala wingi nembe kemawon nawa mundhut menika Untuk Hiu mbok menawi ugi napa nembe dipun nikmati pangaten menawi inspirasi saking pundi nggih kula teko istilahipun menapa nalika nyerat niku nggih ndamel cengkoron lajeng oh ya oke saka iki ya dari itu tadi nggih saking pengalaman kemudian sebagai surveyor itu sebenarnya kalau surveyornya sendiri itu saking kula piyambak Bapak kula kaleres rumiyin nalika kuliah wonten kula S1-nipun wonten Semarang nah menika rumiyin menika dipun jak kalian kakak tingkat menika kagabung ing salah setunggaling lembaga survei nah senajan mboten kula lebetaken napa detail makaten ananging nyariosaken dados surveyor lan kula ugi menika ing cariyos menika badhe napa istilahipun badhe nuduhaken bilih ki lho wong wedok wae lho melu dadi surveyor wae iso makaten lan dari situ tuh bisa untuk hidup juga lah nika dados napa inspirasinya ya dari lingkungan sekitar dan dari yang saya terima begitu jadi mboten lajeng napa kan wonten nggih mbok menawi saka film saka menawi kula saking pengalaman sendiri salah satunya nggih kala wau ingkang sampun kula andharaken kagem Ibu Sulastri kala wau. Ngaten. Makaten Mbak Tami. Nggih, matur nuwun Mbak Tami rawuhipun. Salajengipun menika Sugeng Dalu Pak Samto wonten ing Gunung Kidul ugi. Sugeng Dalu Pak Sugeng Dalu pendopo Sugeng Dalu narasumber kula badhe nyuwun prisa. Menapa gayutanipun serendipity utawi keberuntungan sastra geguritan gayut kalian nomo serendipity Astabrata yen katilik saking browsing saking basa Sansekerta serendip nama sanes saking
Sri Lanka. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Pak Samto wonten ing Gunung Samto, Kidul inggih. nggih. Menawi serendipity menika sejatosipun kula pendhet ingkang saking basa Inggris Bapak, kula mboten mangertos menawi ingkang saking Sanskrit nggih. Nggih. Dados serendipity menika ejaanipun SERENDIPITY. Nggih. Lajeng napa Indonesianipun napa dipun adaptasi mekaten nggih menawi dados I wingkingipun. Dados mboten saking menawi basa Sanskrit ateges ingkang kula napa ancas ingkang badhe kula aturaken menika serendipity ingkang napa tegesipun ingkang saking basa Inggris nggih. Basa Inggris lajeng dipun dados dipun ewahi ing basa Indonesia dados serendipity. Nah, ing Indonesia piyambak ugi wonten senajan dereng patoso umum mbok menawi wonten ugi kok menika irah-irahan serendipity menapa nggih ingkang Indonesia wonten. Puisi menapa-napa nggih kula nate maos menika sekilas mekaten. Nika nggih wonten serendipity menapa ngoten. Nah nika lajeng menawi kula napa istilahipun namung kagem kan kemawon nggih kagem napa kagem judul lan menika supados ugi apa toh serendipity astabrata lah sebagai kunci kemawon ngaten dados mboten anu nggih tegesipun kula wae ingkang sampun kula andharaken ing ngajeng lan menika saking tembung ingkang kula pendhet saking basa Inggris sanes basa Sanskrit. Ngaten inggih. Inggih matur nuwun Pak Samto wonten ing Gunung Kidul nggih. Sampun kepareng rawuh. Salajengipun menika ketinggalipun gayeng dalem menika. Kathah Bapak. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Menika saking Pak Budiono yang ada di Bandung. Selamat malam narasumber. Maaf saya pakai bahasa Indonesia. Iya, boleh. Saya asli Bantul tapi sekarang tinggal di Bandung, Jawa Barat. Kumaha Bapak Damang? Sebetulnya saya ingin sekali belajar menulis, tapi masih kesulitan segalanya. Hanya berhenti di angan-angan. Nah, yang ingin saya tanyakan, untuk menulis novel ataupun keguritan bahasa Jawa, itu biasanya belajar dari mana? Kemudian kalau novel itu apakah juga melalui survei dan lain-lain? Terima kasih. Budiono, Bandung, Jawa Barat. Budiono inggih, matur nuwun Bapak. Menika gayutipun kalian kala wau nggih. Kok omong mandek ning angen-angen. Itu pertanyaan yang sangat umum sekali Pak. Untuk saya pun iya. Jadi ketika ide kok wis mandek grek. Nah, saran saya sih langsung tulis aja. Langsung dipun serat kemawon. Bapak menawi pirsa saya itu di saat nulis kok enggak pakai buku saya kebetulan menyediakan ngoten nggih satu buku tulis yang memang biasa kula damel oret-oretan. Nah, menawi kan nggih mboten mungkin buku niku tak cangking mriko-mriki ngoten nggih. Nah, kula kulino mekaten. Misale struk belanjaan, lah menika saged kula orek-orek, Pak. Nggih. Lajeng menawi mboten kados surat undangan lah wingkingipun biasanipun tasih resik. Lah sampun menika kula ginakaken damel orek-orek. Nggih menika amargi menawi mandek wonten ing ngen-ngen kemawon diangan-angan saja itu enggak akan pernah terwujud dan biasanya hilang. Dan Mbak Asti tahu ora, saking kerepe kula niku nggih dados menawi wah aku wis ndek ide iki. Kok kula niku kesupen mboten kula serat wonten ing orek-orekan menapa dene notes HP mangkaten nggih mpun mangke ambyar sampun aduh kemau apa ya waduh ra tak tulis nggih sampun kathah ingkang menguap mangkaten niku dan enggak akan pernah terwujud menjadi tulisan Pak kalau masih diangan-angan saja nggih gitu. Itu untuk tulisan nggih. Lajeng untuk istilahnya untuk mewujudkan tulisan apakah bisa langsung jadi begitu enggak ya itu proses dan prosesnya ini saja untuk serendipity astabrata ini saya mempersiapkannya kurang lebih 2 tahun kemudian ini sendiri novel Untu Hiu ini 2018 saja saya untuk benar-benar mewujudkan biar bisa klik begitu itu 2022 jadi tidak yang sebulan 2 bulan simsalabim jadi nggih dan butuh proses istilahipun nggih dipun godhog mekaten. Nggih nuwun sewu wonten ing rawuh. Sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu pendopo. Nggih sugeng dalu Pak, monggo. Matur nuwun. Menika Pak Darsono. Pak Darsono Pindul Gunung Kidul, monggo Pak. Datang Pak napa Ibu narasumber. Nggih. Menika
kira neng nggih kula mastani mayoritas awam ngaten Nggih. menapa yang tema menika. Jadi perlu seperti dipun global supaya dipun ngangreng antawisipun sambutanipun novel kalian gradipun menika ing Purwa madyanipun atau dumugi pilih wonten wusananipun kados pundi. Nggih. Nuwun pangapunten ngatenipun matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Darsono wonten ing Pindul. Oh, menika anu kok nggih, menika kalih buku Pak menika Pak nun sewu nggih. Inggih. Dados antawisipun novel Untu Hiu kalian antologi geguritan dados menika kalih buku nggih Pak nggih. Dados ningu-ningu matur nuwun nggih. Ngaten nggih Mbak Asti. Inggih, menika novelipun piyambak. Lajeng ingkang antologi geguritan menika kumpulan geguritan Nggih. ingkang irah-irahanipun Serendipity Astabrata ananging isinipun menika wonten 100 pinten nggih nika 100 langkung judul geguritan mekaten dados boten kok menawi dipun anu sik ngarepane piye tengah piye lah kathah sanget menika. Inggih. Nggih, monggo mangke. Menawi Pak Darsono menawi asring menapa nyerat gurit saged pun kempalaken dados ngaten menika nggih Pak. Nggih. Salajengipun menika saking Pak Haji Mami ingkang lenggah wonten ing Sukabumi, Jawa Barat. Oh, wow. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Sugeng dalu. Kagem Mbak narasumber. Tetap semangat berjuang guna sukses budaya yang jangkauannya 10 Jawa juga sukses kehidupan Mbak narasumber. Amin. Jangan berhenti dan bersama pemerintah demi bangsa dan jangan lupa sertakan pembiasaan dan pembelajaran agama ibadahnya. Matur nuwun nggih. Panjang kuyung menika saking Pak Haji Mami ingkang lenggah wonten ing Sukabumi, Jawa Barat. Salajengipun menika sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Menika saking panjenenganipun Ibu Sumarsih, sugeng dalu Ibu Sumarsih ingkang lenggah wonten ing Mertoyudan Magelang. Badhe nyuwun pirsa Mbak Asti. Menawi badhe nyerat setunggaling novel. Menapa panjenengan ugi survei utawi observasi langkung rumiyin gayut kalian menapa ingkang panjenengan tulis. Nah menawi Untu Hiu menika menapa ingkang panjenengan tindakaken badhe nyerat nalika semanten matur nuwun. Inggih matur nuwun rawuhipun monggo. Nggih menika kaleres napa nglajengaken kala wau ingkang saking Pak sinten ingkang wonten saking Bandung menika. Pak Budiono nggih. Inggih menika napa sami nggih nyuwananipun. Lah menawi Untu Hiu inggih temtu kemawon lumantar napa istilahipun kados dene survei langsung mekaten nggih wonten ing mriki wonten ingkang nyariosaken ing tlatah Njlumpret Temanggung. Jumpretan program menika nggih program. Nggih menika wonten ing Njlumpret menika Temanggung menika ugi kula dumugi mrika inggih lajeng ingkang wonten Pekalongan kaleres rumiyin menika kula KKN-ipun wonten tlatah mrika. Ngaten. Nggih lajeng survei itu sangat diperlukan sekali dalam penulisan novel nggih. Amargi novel menika rak mboten murni fantasi nggih. Ananging wonten ingkang gayutipun kalian ingkang faktual mekaten kados misalipun umpamanipun gumuk pasir wonten ing Parangtritis, lajeng karang-karang ingkang wonten ing sakiwatenganipun mrika. Mekaten menika ugi kula istilahipun pengamatan ananging mboten lajeng wah iki sok aku nulis berarti aku saiki tak survei nggih mboten nggih. Surveinya itu istilahipun napa berkelanjutan ngoten dados napa pas iki ndelah pas dolan sambil mengamati sambil mekaten umpami kados napa gumuk pasir lajeng bakau hutan bakau mekaten menika ugi dipun pestekaken bilih oh inggih ing mriki saestu wonten mekaten dados mboten namung napa lajeng namung ngen-ngen kemawon ananging pancen wonten tlatah-tlatah ingkang saestu kula sampun dumugi mrika lajeng kula rangkum mekaten lan saged kula dadosaken novel menika. Dados menawi novel nika tetep wonten panalitanipun mekaten nggih. Senajan to beda mbok menawi kalian panalitan ingkang damel kajian ilmiah nggih. Dados mboten mligi
iki ndadak ngukur ngene dan sebagainya mboten nggih Nggih, nanging nggih. dipun pendet napa lingkungan sekitarnya mekaten. Nggih, matur nuwun menika rawuhipun. Salajengipun menika sugeng dalu baking Bapak Pak Suparman nggih, Pak Suparman ingkang lenggah wonten ing Tempel Sleman. Sugeng dalu Mbak narasumber badhe nyuwun pirsa kanthi nyerat ngaten menika menapa tujuan panjenengan, menapa pados kepuasan diri sendiri, menapa mila wonten visi dumateng para pembaca. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Bapak Suparman wonten ing Suparman. Tempel Sleman. Terus Nggih, kula kok monggo. mboten niku mboten Mboten asing. Nggih. Pak Parman sugeng Nggih. dalu. Nggih. Menika gayatipun kalian Ancas nggih menawi Nggih. Ancas menika wiwitanipun nggih sedaya menika dados ancas kula ingkang Nggih. sepindah kepuasan diri sudah Terus, pasti nggih iya. kepuasan diri karena kalau wingi kula nate maos menika mangkaten untuk jiwamu agar tetap sehat menulislah. Iya. Berarti kula sampun leres ngaten. nggih. Terus ben napa istilahipun jiwa saya tetap aman begitu. Nah, itu menulis saja gitu. Karena Iya. ternyata kita butuh menuang segala macam unek-unek dan menika unek-unek menika sinten ingkang badhe menghakimi ketika itu berwujud tulisan makaten. nggih. Kecuali sudah kita keluarkan ke umum. Lah monggo mangke orang yang membacanya akan menikmati dan mau menilai kan makaten. Lah ingkang sepindah menika kepuasan diri inggih lajeng kaping kalihipun nggih ancas kula mekaten. Janipun kawiwitan saking nalika kuliah rumiyin S1 Nggih. menika tasih kangelan saestu Bapak gayutipun kalian referensi bacaan. Nggih. Dados kula menika rumiyin nalika kuliah nika menawi badhe pados buku menika wontenipun namung master dan fotokopian. Dados harus mengkopi dulu baru bisa menikmati kados dene Ngulandara lah serat-serat menika Nggih. ingkang sampun nggih sampun kapangker kados napa karyanipun Ani Asmara mangkatan nika lah kaleresan saking menika lajeng kula ngeten. Duh ya Allah, rekasane aku jaman semono arek golek referensi wae kok leh angele ra umum ngoten. Lah senajan to menawi dipun tandhingaken kalian ingkang sastra Indonesia mbok menawi mboten patoso laris manis ngaten nggih. Tidak seperti kacang goreng yang laris manis mengatakan ananging kula menika napa nalika nyerat lajeng kula wujudaken lajeng napa istilahipun pun monggo kula istilahipun saya lempar ke umum kemudian monggo ingkang badhe menikmati sinten mugi-mugi saged damel napa istilahipun kados pembelajaran atau untuk materi makaten nggih ancasipun ingkang utama nggih menika supados mboten napa mboten icalan mboten kangelan anggenipun pados referensi kayatipun kalian sastra Jawa. Lah kaleres wonten ing DIY menika saestu napa dipun sengguyung nggih kados Nggih, dene napa menika pemerintah yang benar-benar kaya nggih istilahipun difasilitasi Ngaten. sastra anak wonten lajeng novel lan sapiturutipun ingkang gayut kalian sastra Jawa lan menika saestu kula nggih mongkok mengatakan wonten napa seratan-seratanipun kanca-kanca ingkang sanes ingkang Nggih. ugi nyerat lan nah menika saestu napa saged damel tambahan referensi lan paling boten adat-adat ingkang adat lan budaya ingkang wonten ing Jawa ingkang dipun serat ing napa karya-karya sastra menika tasih saged dipun napa tepangi dening generasi enggal makaten. Nggih, nggih. Nggih, menika ingkang pungkasan menawi saged kula aturaken. Nggih. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking Bapak Suradi ingkang wonten ing Kulon Progo. Kados pundi pemanggihipun Ibu narasumber gayut kalian marakipun komunitas-komunitas penulis ingkang sakmenika wonten. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Pak Suradi nggih, matur nuwun nggih. Inggih. Komunitas penulis menika inggih panjen saestu napa ngrembaka Nggih. nggih awet saking wontenipun mbok menawi kathahipun kompetisi-kompetisi bahasa sastra menika lajeng saged menapa istilahipun nuwuhaken Semangat ya, inggih support nggih. semangat greget lan Nggih. wah ayo nggawe mangkatan lah amargi kula piyambak ugi wonten janipun napa nika komunitas ananging namung lumantar WAG kemawon Nggih. dados WA group menika lajeng ning napa sampun mboten patoso aktif. Lah menika paling mboten
saged sesarengan nyerat kados dene wonten ing Kulon Progo ugi wonten Nggih. menika kaleres malah sastra remaja. Oh, ngaten. Regas inggih. Nggih, Nah, nggih. menika remaja sastra remaja geblek bersastra napa inggih. Lah menika lare-lare nem kepara tasih SMA lan kuliahan ngaten nika lan nggih mboten napa winates ing sastra Jawa kemawon nanging ugi wonten Indonesianipun kadosipun lah. Menika paling mboten napa nggih ngajak kita sedaya menika saged ayo to nguri-uri iki lho bahasa sastrane iki lho anu dikenal ngaten dados lumantar menika nak mangke saged langkung napa variasi langkung kathah mangkaten referensi-referensi ingkang napa saged dipun betahaken dening masyarakat menika saged mumpangati mangkaten dados komunitas-komunitas menika saestu menawi kula nggih napa istilahipun dadi luwih urip ngaten nggih istilahipun nggih saged Dados nyipta menapa langkung tulisan. kathah menapa Inggih. nggih tembungipun menika saya mimbui greget Nah inggih anggenipun sesarengan berkarya ngaten nggih karya Mbak Asti. inggih Inggih Mbak Asti kayut kalian panjenengan piyambak inggih sasampunipun nyerat novel wonten antologi geguritan menapa malih ingkang badhe panjenengan tindakaken kayut kalian sastra Jawi. menika badhe nglajengaken nyerat novel malih lajeng kala wingi kaleres menika Bapak sastra anak. Lah Nggih, kala wingi sampun kaping kalih kaleres wonten napa buku kula ingkang dipun adani dening Balai Bahasa Yogyakarta menika sastra anak. Nah nika kula ing mriki wonten ingkang mekaten kok nganu ya lare sak menika kathah ingkang fokusipun lak dateng HP kemawon nggih. Leres, nggih. Nah kula pramila mbok ayo lah misale iki dikeki apa tulisan-tulisan sing nggo bocah-bocah. Ya Balai Bahasa sendiri memang sudah mengadakan itu gitu dan kula piyambak menawi kula napa secara pribadi mangkaten mriku kaleres ugi wonten setunggal buku ingkang napa dereng terbit amargi napa anggenipun ilustrasi rak nggih dangu nggih. Lah menika ugi napa criyos anak-anak lan basa Jawi lan Indonesia. Dados semangke dwi bahasa dan dwi aksara. Oh ngaten. Dados Nggih, wonten aksara Jawa kalian Latin lajeng bahasa Jawa lan bahasa Indonesia. nggih. Lah, Jemur sanget. Inggih ancas kula supados ayolah paling boten misale ning omah ra dikenalke ya ning sekolahan. Nggih, Dados nggih. Bapak Ibu gurinipun saged ayo iki maca makaten sastra anake kan sampun kathah janipun nggih. Nggih, nggih. Namung kantun kersa menapa mboten anggenipun gladi. Menika. Leres menika nggih. Nggih paling boten lari-lari menika tepang dhumateng Inggih. budayanipun piyambak. Dados menawi nggih kejawi napa menawi kula pancen badhe kula fokusaken ing geguritan janipun ananging tidak menutup kemungkinan untuk sastra yang lainnya juga selain geguritan dados kados novel insyaallah menika badhe kula lanjut malih mangkaten novel sampun wonten nggih menika kala wingi menika sampun wonten angen-angen lah dereng kula serat sampun ical rumiyin Pak. Nika kula kedah tapa malih ngaten semedi rumiyin supados mangke kepanggih malih menika ingkang sampun wonten kenken menika. Nggih. Mbak Asti, istripun tasih Inggih. kathah ingkang kepareng rawuh namung rene winates sing wedal, mbok menawi kangge mungkasi dalu menika panjenengan wonten pangajap dumateng sutresna budaya mliginipun ingkang tresna dumateng seni sastra Jawi. Monggo menapa? Inggih sinau budaya lan sastra Jawi menika mboten usah ingkang kaku. Nggih. Ananging pundi ingkang saestu dipun remeni menika monggo dipun napa uri-uri saestu lajeng dipun kemonah saestu syukur-syukur saged nderek ngupaya umpami ing sastra nggih menawi saged nyerat nggih monggo nyerat sesarengan lajeng menawi ketinggalipun kok tulisanku ketoke urung apik. Nah, monggo mangke saged napa sesambetan kalian ingkang langkung pono. Lah saged dadosaken karya-karya ingkang saestu sae makaten ingkang berkualitas makaten nggih. Nah, paling boten monggo dipun sengguyung bahasa sastra mliginipun Jawa kanthi dipun kathah maos mekaten lan karya-karya ingkang sakmenika ugi mboten kok terus elek-elek ngoten kan saestu mandher ingkang saking menapa kompetisi makaten niku saestu sae ugi lan napa berbobot sekali sebenarnya. Jadi monggo menawi napa badhe istilahipun badhe nderek nguri-uri nggih salah setunggalipun kanthi cara tansah
nyinau ngemonah lajeng syukur-syukur nderek terjun ing saklebeting menika karya lan budaya Jawa. Nggih. Katen. Matur nuwun Mbak Asti Sami-sami, rawuhipun Bapak. paring andharanipun mugi-mugi saged murakabi Amin. menginspirasi dumateng sutresna budaya satemah menapa ingkang dipun gayuh menika saged kaleksanan. Inggih. Mugi mliginipun panjenengan terus monggo berkarya sesarengan leluhur kabudayan mugi-mugi murakabi tumrap Amin. sedayanipun. Inggih. Matur nuwun rawuhipun. Sami-sami Bapak. Lan kula tenggo rawuh panjenengan ugi kadang-kadang saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta sanesipun. Mekaten sutresna budaya atur giaran pendopo ing dalem menika ngambali atur mugi murakabi. Ing wusana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing giaran pendopo dinten candhaipun. Nuwun.